Iso Kon gowo sa, aku ora arep akon wong ora cocok karo aku. Lah cocok ya rasa maju, aku tak linggone piye? Lho, lah iki kok aja montok. Oke, ora masalah. Ora masalah Balio. Ning sesuk-esuk ora ngoyak-oyak amplop lho kowe. Lah ket mau kok ora. Wong kon pentas kok ora gelem kok anggere esuk. Aku endi, Pak? Lho, aku njaluki ngopo? Ya nek niat dideke iki mbok ya dialem sithik ngono lho. Wah, aku ki nek ngedeke alus ki ra iso-iso. Dialem kok dia. Ha, ngadeg ora. Ngadeg ora. Sing ngono iki kudune aku ya. Ayo. Lah ya ngono ki. Oh, Mbak Tatin mainnya kasar. Ya ora aja ngono kok. Ayo kowe wis nembang. Nembang apa? Ayo, kok nembang apa gene ya gelem. Lah engko ora dikeki amplop Ya, aku. gelem. Kewajiban. Ora nyambut gawe kok kayak kon kei amplop. Ambok keke Sapa? pajar ki mah entuk pahala. Mane keke kowe oke ora entuk pahala digrenengi. Wis pokoke sarwa luput engko dibukake. Lah tenan to, ming semene to. Ket biyen kok ming semene iki ora mudah-mudah. Mas Fajar ajeng nembang napa nyeker menapa? Ayo, pelok napa slendro? Pelok napa Pelok. Pelok meleh. Iya. Wah. Niki Pak Geter nggih, sing Geter nggih. Napa? Sing ngender Geter. Pak Geter niki ngasta piyambak. Oh, ngastop ya, Mbak. Sing ngender Pak Suradi. Oh, Pak Surati. Liike Pak Geter. Abang Bungking. Parapane Abang Bungke. Iya, itu. Lho niku Beken rak nama beken. sencaki to, Pak. Wah niki persis niki. Niki wedhuse ngeyel we diantil kok. Wis goleki ramban ra dipangan. Enggak lu napa? Apa le, Mas? Napa meleh wong? Nggih. Nggih. Napa Mas Fajar? Idam sari Oh mawon. nggih. Nggih. Dibawani. Ya mangga. Lho, kalih bawa napa? Lho lang napa? Le nembang kalih bawa. Kowe lah sampean niku kok malah gecul. Bawa ngidul karo sing wedok. Nggawa gitar. Numpak montor. Numpak motor. Duh wong. Ngapunten nggih rada nderek-nderek nggih Mboten suwun. napa-napa. Alasane pira swara ki mesti ngono kuwi. Sinden parang. Duh wong ayu Wah, jam. pepucaning hati. Piye nah. Sae nggih Pak Bu nggih. Luar biasa kok. Iya, pancen ya tenan. Heeh. Kaya ngene wong nandang asmara Sampeyan niku klatene pundi, Mas? kula Prambanan tepatipun Pandan Simping, Pak. Oh, Pandan Simping. Nggih. Kalih kanu pom bensin? Tanpa bensin. Tanpa bensin. Nggih. Oh iya, Pandan Simping kok ya. Lha mriki mau kalih sinten? Bapak. Oh, kalih bapake to? Nggih, lha niku. Ndalah. Gecel iki. Mesti mau wis kangsen. Pokoke nek ngarani aku ning kiwamu. Kalih bapak. Ha niku. Ning rada geseh sithik. Ora weruh mbok emen. Ora weruh apa-apa ya dadi ya. Lho, kok apa kagungan garwan apa? Dereng no, Pak. Oh, dereng. Elisa nggih jomblo. Kula nggih jomblo lho, Mas. Sama-sama jomblo. Iye, pripun? Jenengan ganteng kula ayu. Ah, wis. Ayu tenan. Awang kula bentuk kula pripun mboten ngertos kula niku. Makane niki kula le nganu ngomongke, Mas. Ha nggih. Sampeyan mang percaya, sing jeneng wong lanang niku dialem wong wedok bagus, berarti bagus tenan. Pun semelang. Ampun cengenges-cengenges. Ya seneng kok ya. Cocok. Ya, wis. Dugi putih wae nggih. Alah. Dilali kenangan ngeng. Apa ta? Wis ta kuwi ya. Dereng. Dewa.
Mah kisruh ya, suwe-suwe. Wah, gara-gara iki lho saingan iki lho marai. Tangguh terus ket mau ora. Oh ya meneng bae ngono iki ra obah blas. Wiwire disalah. Do dewa tenan niku. Duh dewa Jawata kong welas sono mring awak mami iki iso tenan ya kegut sinden-sinden iki kok. Suarane kok apik ya wis lumayan entuk suarane ra ketang mripate ra werep. Lumayan. Sapa ngerti entuk wong kene rek ra. Aku duwe kok kanca tunane taun niku luwih gleleng tunane Fajar iki. Luwih gleleng arep njaluk kopi Mas. Ya tak gaweke nganggo bar ngombe. Wah, mak biar. Aku ya takon sing mak biar iki apane. Semak berapane matane ra ro ya. Wah semben sauni-unine. Ampun nesu lho Mas Fajar. Mboten. Nggih. Lah niku nggih jane ngeten Pak Seno. Pripun? Lah niku nek saben dinten mboten berengke swanten jenengan niku wis kaya kurang ngeten. Lah pripun? Napa kula mangi japi mawon? Ana jeruk minum jeruk makan jeruk. Ah, ya apik jerukku. Jerukmu poleng kok. Wo nek gelem knithuk. Jaya no, Pak. Iya. Lanjutke, Mas. Besok kapan katekan coba niki jejer lan wong manis ya jejer lan wong manis edan ya piye melu aku wae apa Mas siap miyaga wae malah siap ning wiraswaraku wis 3 tak patenane 1 apa piye nggih kula sagah Pak menawi dipun ajak sagah ah nang kene ya bingung le nuntun niku lho mboten usah dituntun cukup tumpake tronthong umpamakna nah kutha tanpa prau sasat sarah ing Calatri neno kok ana sempritan bareng ta apa ayo tukang parkir Mas tukang parkir ngetos kula garukan ya kowe iki sampean ki rawuh kok iso bonggon kaya ngono lho ngertos garukan bareng aneh-aneh le bayar piye lho lah kula niku nyegat bis ten niku ten terminal niku ora wonten sempritan kula wedi kula ten polisi bulane mas jenten pundi lah jenengan polisi ta Pak mboten kula niku tukang parkir oh dikira garukan lah kula kinten garukan tiwas mlayu sampean kok iso ngerti garukan niku pas teng pundi ten Prambanan ten Prambanan lah kok sampean kok tekan Prambanan niku kok ngerti garukan niku sampean pas napa kula tak takon pas mlampah-mlampah Pak melampah kok adewe tenah teken ndi we biasa nganggo teken kae ya iso mah tak-tek ngono kae teken tekun bakate tekan ngidam sarias
kepleset wae iso tekan gone ta, Pak. Ya nek ora wis pinter larasan ora bakal ya. Ya sing nembang sapa? Mas Fajar wae, Elisa men ngancani tok. Ya. Duet mawon. Duet. Weh lah panjang meso njaluk duet. Ora duet ya ora mareme. Ya marem wae ora. Padake apa? Padake kaya ngene iki ra iso piye-piye, Pak. Cukup oleh. Yes, kowe dunekke ngono ki piye? Pripun? Nggih salut kula tetepan. Ah iya kok ya. Pripun, Mas? Duet tenan lho. Siap. Oh, siap nggih. Nggih. Iya, Mbak Elisa kuwi sinden berilmu tinggi. Sampeyan ya kudu nganu respek karo panjenengane. Ya, ngono ya, Mak. Lha wingi sempet ditantang kali tanggo kula, Pak. Pripun? Kowe nek iso karo Mbak Elisa, duet karo Mbak Elisa gua tak ujengi jempol 1000. Jempole mongko papatmu kan. 1000 nyilek. Mongko jempole papat sing 1000 apane. Lah ya sampeyan niku nuwun sewu, kok jaman sakniki niku aja gampang diapusi wong. Kok nek iso duet karo Elisa tak anu acungi jempol 1000. Wonten niku wis rasa tok percaya, niku rasa digugu. Iya. Gusti niku mau adil, nyatane sampeyan niku iso duet karo Elisa lho gitu. Iya. Dalane werna-werna. Mergo dalan sampeyan sering nonton kula terus ngekeki layang. Nggih, iya. Sami nuliske sinten ya, Mas? Bapake niku. Oh, bapake. Kula kan nuliske awan wae. Tulisane iso apik. Biasane nek sampeyan sing nulis mesti ora urut garis. Enggak, ngono medun. Lah ajeng kula print niku kok ora pas. Piye ajeng dinapa? Diprint. Agene ngeprinte ora pas. Dekno mau sumbar. Lho, nek pas ya wis biasa ya. Ha iya. Monggo diatpun aturaken. Upama sliramu sekar melati aku kumbang idam sari upama sliramu maragi wong manis pun kakang bakal ngliwati Seno dalem napa gara-gara wingi niku jenengan ngendika perpindo niku dados viral, Pak. Napa? Perpindo niku. Perpindo niku napa? Persatuan Picak Indonesia. Niku viral ya. Kula malah lali lho. Kok sampean yo ngeling-eling lho. Lah aku tahun niku anggere napa liwat mlaku ngoten niku. Perpindo. Perpindo dasmu. Kula ora marapi sampean lho man. Nika jane minggu geculane ya karang sing jeneng viral karo mboten niku ora dipilih-pilih kok. Mboten napa-napa diakoni mawon. Ha nggih, wong kula ngakoni. Ayo nek ora perpindo ya ora gayeng to ngoten. Nggih, nek ana sing ngene perpindo, sampeyan perndasmu ngono. Heeh. Lah ya omong, permunyuk. Monggo munyuke ra ono to. Monggo.
Mas Fajar. Pak Seno, Napa? kula badhe cerita sekedhik. Nggih pripun Mas? Bila kula nika rumiyin menika rumiyin menika nate saged nyepeda. Sampean? Nggih. Saged nyepeda Mas. Nggih. Nen tan kacapo Nggih. nyepeda kalih kanca. Nggih. Ah diomongi terus wis terus bablas. Bablas pripun? Kali. Oh. Wah, malah ampuh lho sampean niku. Niki sing dawa raya ora wani lho numpak pit kali niku. Sampean niku nuwun sewu. Duwe cacat netra. Cala hina cacat netra kok wani ngepit ning kali niku nek ora manusia super mboten wonten. Manusia super. Ah, sinten sing bablas kali? Wong kula nek kali niku meng ngekar kok. Oh, sepedane teng kali rusak Nggih. kan. Mboten. Oh. Niku mung ngimpi to sampean jeng. Mboten iki saestu. Oh, nggih. Sesuk meneh nek ngepit teng dalan nggih, ampun teng kali. Ya. Kula sakare ora mesake nek sampean. Nggih pun nabrak gapura bola-bali ya, Pak. Oh, mboten napa-napa pokoke. Kudu nganti nabrak. Ah, ning gapura mboten ten refleks nek sing nabrak sing ditabrak cewek ya. Iya. Alah, ngarep golek cewek meneh. Ya, Aneh wong cewek karo rae sampean ra ngerti. ah kita aja ngerti pripun lagi. Ndemok ngene ora wani Ampun, kasus sampean. Ah nggih kasus. Demok kok. Nggih, niki kula caosi Mas. Nggih. Nggih, nggih sangu kundur nggih. Nggih, Pak. Nggih, mriki. Mriki dituntut sangu iki wajah. Tapi kita ada munggah lho Pak Anggung Angel. iki bolong lho. Lah iya retine, sik bentar. Tak jupoke wae ngopo iki. Aja, Kayaknya. aku arep ngetes karo Mas. Munggah sithik Mas, dilit. Nah, terus Munggah. sithik awas iki ana iki kayune rada rene Mas. Nah, rada rene meneh. Rene, Siap. go, Ha, go. iki tangane rene Mas. Nah, kula niku jane mung pengen ngerti. Nggih. Sampeyan niku mboten ngerti anu mboten weruh to. Nggih. Kok iso mbedakake dit 100 terus 50. Tak tes saiki. Nggih. Nek iso kabeh bener PN kabeh sing teng tangan kula niki. Nggih. Niki pinten? Duh modar ya. Ayo. Ayo. Pinten? Aja terganggu karo penonton. Heeh. Pokoke anu instinge dhewe. Wah, sosir rusak ya. Tak ngenek terus sosir ora payu iki. Pripun? 100, Pak. Wah, tepat. Pinter, Ya. Niki hebat. pinten? Niku bali sik, niku bali sik. Nggih. Niki pinten? Nah, soalnya sok diukur bedane. Nggih. Gede cilike pinten ayo. Aduh kok padha kabeh. Oh, utuh. Pira? 50 ya, Pak. Ah, pun niki kabeh mangpek nggo niki nggih tuku sepeda nggih. Kali nggih nyemplung kali melih nggih. Ojo Mas, ojo. Ayo Mas ini Matur tak. suwun. Ayo Awas. tuntun sa. Wah, wangun kaya suami istri kok bisa. Ora apa-apa. Ya matur. Mas Pak, Mas Fajar. Tanggal 1 kula teng kantor Prambanan, kantor candi Nggih, nika. insyaallah. Nggih. Nggih, kula siap nego dawuh panjenengan. Nggih. Rampung nggih? Nggih, Mboten Pak. napa-napa, mboten napa-napa. Mengke kula izinke karo sing nanggap. Nggih. Mengke wonten bintang tamu adine Marwata ngono ngakon. Nek Marwata niku untune dawa, nek niku mripate ra weruh. Iya. Nggih, matur suwun. Wah, nyenengke ya, Mak. Nggih, Pak. Aku duwe loro kok ngono ki nok saiki nok. Iya, sing siji wong Gambiran, sing siji Mas Fajar jenenge ming diwalik. Sing Gambiran jenenge Mas Jafar. Jafar. Oh. Sesuk bakal oneh ana neh jenenge Mas Faraj. Oh, Diwalik meneh. diwalik meneh jenenge. Rafaj. Iya. Mbak Elisa. Nggih, Ya. Pak. Panjenengan diaturi tindak mrene karo panitia. Nggih. Diweling kudu nggawa Mbak Elisa. Oh iya ngono ya, Mak. Ucapan Mbak Elisa gembara bapak-bapak pemerintah sing wis bangun gedung kelurahan Purwomartani becike kaya ngono apike kaya Nggih. ngono nggih. Niki terinspirasi juga saking Mas Fajar. Menika Iya. kan saya sering survei ke desa-desa juga. Ini kan bukti kalau Mas Fajar itu bisa berkesenian ya Pak. Heeh. Jadinya
beliau kayak ngendang, bisa nembang, bisa. Jadi orang-orang seperti beliau, terus sebenarnya nggak cuma orang-orang seperti beliau, tapi masyarakat tuh banyak membutuhkan tempat untuk pentas. Jadi mereka kadang cuma latihan, tapi nggak sempat pentas seperti itu. Jadi seperti kayak gini harus diapresiasi, kedah dipun apresiasi ngaten dados. Ngaten niki wonten gedung kados menika. Mbok menawi wonten mengkeh wonten pendopo, tambahan pendopo napa-napa mengkeh saged masyarakat bisa semakin berkeseniannya lebih banyak lagi, jadi bisa belajar nggak cuman gamelan, bisa ketoprak, bisa macam-macam, jadinya kesenian di Purwomartani ini bisa hidup luar kayak gitu. Biasa. Semoga ide yang bagus ya. Ngono ya, Mak. Berawal dari gedung ini ya Pak, semoga bisa nanti semakin luas, ada pendoponya, ada macam-macam kayak gitu. Terus Mas Fajar ki ya dadi motivasi kagem penyandang cacat lainnya. Nggih, leres. Kadang kala ana sing lumpuh, ya ora iso mlaku ning iso berkesenian, ngendang, iso nembang. Ya ngono ku ya Mak. Iya. Dadi awak dhewe ora nolak. Mereka-mereka itu kadang berkecil hati nek arep berkesenian, Iya, betul. Berbudaya campur karo awake dhewe. Mongko janjane awake dhewe ora nolak, malah justru memberi penghargaan. Iya. Iya. Ayo kowe nembang. Ya nggih, kula jaturake. nembang. Nonton pamundutan apa mboten? Iki ana susulan ya. Napa? Persewaan tenda dan alat pesta Trijaya. Okay. Melayani persewaan peralatan pesta pernikahan, dekorasi, tenda, kursi, panggung, sound system dan lain-lain. Mas Sigit Sujadi. Alamat Jalan Perum Pertamina Sidokerto Purwomartani Kalasan Sleman. Oh iya. Nyuwun lagu Pepeling. Oh, Pepeling. Ayo kowe nembang Pepeling, arep kowe nuwun sewu. Agamamu ra Islam ning kowe iso nembang. Oh iya. Sing dadi tuntunane wong Islam. Oh jelas, Pak. Saya senang, Pak. Ya supaya kabeh ora beda-bedake. Nggih, leres. Ini banyak jadi intrik, jadi buat netizen juga banyak intrik. Ini Elisa kok non tapi nyanyinya lagu rukun Islam kayak gitu. Padahal kula nggih mboten napa-napa wong kula nggih seneng ngaten. Kan pengajakan untuk semua beribadah nggih Pak ya. Pokoknya bertoleransi sesama umat beragama. Ya, monggo. Bawa nggih, Pak. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sesama neno aja padha ditinggalke rukun lima niku neno sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso. Ramadan nindake poso kapat yakat ping 5 ibadah haji Nenone rukun Islam sampurna. ya mangga. Yuk. Hey. Yuk.
pepeling Pak Sena. Napa meleh? Sik to. Kowe iki mbok omongan sing halus iso ora to? Oh, nggih saged niku saged. Nah, coba saiki nek aku basa Indonesia kowe njawabno. Oh, inggih. Nah. Inggih saged. Cobi mawon. Madhep penonton. Oh, inggih niki sampun madhep nggih. Napa? Nuwun para rawuh. Kok dadi aku kuwi basa Jawa. Walik ora. Karang yo waduh angel basa Indonesia ki. Cobi. Diwalek to? Pak Sena mikir basa Indonesia, aku mikir basa krama. Mah. Loh, iya to? Ya maksude matur dhumateng para pamirsa ditirokke. Oh, nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Nah, sing halus. Sampun. Men merak ati, wong wedok ki merak ati sing paling penting. Inggih, kula merak ati. Nah. Ini tadi Niki wau. menika wau. Menika wau. Lagu Tembang. pepeling. Pepeling nggih pepeling. Nah, dumateng para Nah. Sing mumet sapa saiki? Untuk warga masyarakat. Dumateng para warga masyarakat Di Purwomartani. wonten ing Purwomartani. Dengan adanya Wonten ana ni. Wontenipun. Dengan adanya Balai Kelurahan. Wontenipun Balai Kelurahan menika. Ini sebagai tempat pelayanan masyarakat. Menika badhe ndadosaken kemasyarakatan warga. Pelayanan, nggih. Saya harap Kula pangajeng-ajeng kanthi bali ingkang saya harap dengan gedung yang baru ini kanthi bali ingkang enggol menika ingkang enggo ingkang enggal menika ingkang umum. Saya harap kula pangajeng-ajeng kerukunan selalu terjamin, terjaga. Kerukunan dapat kados kejaga-jaga. Ugi para wirane dan anak muda-mudinya. Ugi para inem-inemnipun. Inem pelayan seksi mo. Enom-enomnipun. Nem-nemanipun. Nem-nemanipun. Pesan saya. Kalian wengkang tiang sepuh nggih. Pesan saya. Pesan kula. Jangan sekali-sekali mendekati narkoba mudar. Ampun setunggal-setunggalipun. Men nyaketaken kalihan narkobanipun. Dan jangan sekali-sekali minum. Lan ampun setunggal-setunggalipun. Minum. Ngonjok. Minuman keras. Toyanipun atos. Piye kuwi? Toyanipun atos. Minuman keras kok. Toyo atos. Minuman keras. Minum adalah toyo. Ngonjok. Keras adalah atos. Ngunjuk atos. Ampun ngunjuk atos nggih sing empuk-empuk mawon. Nek ngunjuke iki kathok. Ora kok atos ora. Minuman keras ya toya ingkang boten sae ngono. Oh nggih, toya ingkang boten sae, mengke boten sae kedadosanipun caket ndadosaken mustakanipun panjenengan sedaya lan pemanggihanipun lan penggalihipun owah. Lajeng saged mlebet wonten ing griya gerah jiwa. Boten pareng. Aku jaluk iki sukit biyen sing tak gadang-gadang kowe iki somong kaya ngono kuwi lho. Ya ora ting percotot sak arepe dhewe. Anggere bareng nembang kompetisi. Matur nuwun. Kaya bakul Bringarjo kaya batu mau batinggi batu roek. Iya. Nggih niki sampun kula cobi nggih, Pak Seno. Kula ajeng saged-sagedipun saged matur basa ingkang krama kalian panjenenganipun dalem. Sip. Ayo. Ora jangkar saiki ya. Seketekipun saged kula cobi. Apa? Mboko seketek-seketipun saged kula cobi. Setitik. Nggih, setitik-setitikipun. Kok setetek? Setitik-setitikipun ajeng kula cobi. Setitik karo tetek iki beda. Oh, nggih, setetek mboten setitik. Setitik mboten setetek. Aja setetek. Mboten pareng setetek. Merganipun menapa? Oh, setetek niku mboten sae niku. Ora entuk setetek. Mboten enak. Enak. Wonten ing niki apa kupingipun mboten kepenak setetek. Enak wis to.
Oh, enak. Aku ora ngerti kok soalnya. Aku ki ora ming sak tetek kok. Sok rong tetek aku ki. Oh. Oh, beratosipun nggih setetek mawon. Ah, omong. Lho pripun to, Pak? Pokoke kudu loro. Oh, nggih, setetek. Setitik. Bocah Setitik. kandhane ngayal. Setitik. Oke, siap. Nggih. Mbak Elisa, iya iki arep kaya ngene iki ampuh lho, Nok. Sekolahe dhuwur iki bocah nek entuk dit ora dienggo seneng-seneng, ora dienggo tuku sandangan, ning dienggo kebaktian sosial. Oh. Anu mendatangi panti jompo, ya panti asuhan. Kebahagiaane Elisa iki nek iso mbantu karo wong sing kekurangan. Oh. Mboten jane nggih mboten. Nyumbang banyu ning tepus. Oh. Nyumbang toya. Ha iya, sak tangki 150.000 tukoke pirang-pirang tangki gorono. Ya, manyen yo dhek di anu pengetahuan nek kokean le kokeh le dedono iki bakal rezekine rumintir. Aku iki mulang aku. Oh, iya. Nggih. Kula niku nek ten mriko mesti langsung kok. Oh, sekali simbah-simbah eyang-eyang niku. Oh, niki Mbak Elisa. Oh, sindennya Pak Seno. Injih leres. Oh, Pak Seno niku sae sanget kok saged mendidik muridnya kados mekaten. Piye? Sangar ta? Dadi rungokke kuwi. Kuwi lho, rungokke iki lho. Niku sinden-sinden sing asli Jawa iku aku blas ora percaya sak imit-imit. Delekke angel. Wis meteng ya menyang. Kaya nang omah ngaso. Loh, niki perjuangane malah keras lho. Perjuangane keras apa? Le nyawang ki ra tegel e. Mangke nek mboten menyang nggih sindene namung gangsal. Sinden ki anggere jejer rintik-rintik ngono disawang ketok apik ngono lho. Iya. Nggih. Aku bareng angger ning lho iki kok blenduk kok ora rata to iki. Iya. Oh biasane rata kok iki ora rata kok. Ana benjolan sing salah tempat iki. Lho. Ya ora apa-apa. Lah kudune ning endi? Wis ora tak takon. Lho. Kok Nek salah tempat berarti wonten sik bener. Wonten pundi? Ya kono kuwi. Oh, nggih. Ora perlu tak jelaske. Ya, ayo genti. Mbak Tatin, ya men duet karo Elisa, ya. Ayo Tin, jumeneng. Mbak Tatin senyum riyen ampun caprut. Ah. Senyum wis deleke karo Elisa. Sinden kok ora duwe sumeh blas mercucu wae. Waduh. Ana panganan yo Alise mercucu. barang enak-enak iki. Ngelih yo mercucu. Parek yo mercucu. Kulo masau kok kaya nyawang pitik arep ngendoke lho. Ya nek gak matke rasa dimatke. Ya aja ngono. Lah piye? Ya kok Aja, iki ampun. konjur nesu. Wong kok sinden kok sugetan aten. Iya. Ampun gerah penggalih. Ah. Aku nek karo Pak Seno kudu gerah. Loh, gerah. Gerah penggalih. Oh, kedah gerah penggalih. Sebabnya napa? Aku ora cocok karo dalange. Lah ra cocok kok mangkat terus. Modar. Lah ya aku butuh ya. Oh. Modar ukur. Aku yo keseng belani padake. Ya kono belane. Nek ora cocok, kowe sing ora cocoke ora masalah. Ora cocok perkara apa kok mulai digenahke. Iya. Wong senengane kok ora tau genahke ning terus meneng japrut iki. Penonton ki perlu dikasih senyum yang manis. Nggih. Penonton semene akeh iki nyawangin sinden senyum ki, wah nyenengke kena disawang. Oh, guyang iki kok. Terus jejere, kae rada edan. Buktikan bahwa Mbak Tatin memang sungguh menggemaskan. Enggak mau. Loh, kenapa? Ya inilah aku, enggak mau dibuat-buat. Oh ngono. Iya. Kudu ngene banget. Alise karo diunggah-unggahke. Oh, medeni bocah engko nek ana bocah mlayu Ya piye? ben bocah do moro kok. Oh, tetep mloro, njaluk sangu. Moro pengen napuk kok. Ayo, ya wis dhewe-dhewe kana. Nggih karakter Tiwi ini piyambak-piyambak. sumeh. Sumeh, Disawang lemah kepenak. lembut Ya. ngeten nika. Orisa kae ya disawang apik. Kene Orisa iki nek cara apa jenenge iki pemain bintang film luar negeri iki tak jenenge Angelina Jolie. Oh, Angelina Jolie. ya. Jolie. Kuwi mergane lambene kan lembengesi, lambene cilik kan lembengesi tekan kene iki. Oh, kuwi wis khas dhewe, Dadi ben kaya- kita seksi, Nek seksi. meneng kaya ngene iki. Seksine malah ten riku, ten Oh, iya. latinipun latinipun. Nek tak anu apa jenenge iki meneti kae wajah keibuan. Keibuan lemah lembut. kasepuan. Ya, ibu 90 tahun. ibu Ah, iya. Kok kasih ki
kinyis-kinyis durung ngono kerut-kerute kok 90 tahun. Buke. Nek sapa? Niki ibuke. Wahyu kae pancen ceria kae wonge guyang-guyu dhewe. Nggih. Soale cangkeme ra ono ganjelane. Selalu ceria. Nggih, Mat. Wah, iki ana pamundutanku diaturake. Oh iya, matur sembah nuwun. Minta gending perahu layar, Pak Sukardi, Pak Hardi. Produksi pupuk dan media tanaman alam subur. Nggih. Monggo diaturake ya, Mak. Iya. Nggih, perahu layar. Ya, nek Tatin ki pancen wis wengis. Iya. Dapukane iki apa peran bengis utawa antagonis. Antagonis apa? Apa kowe kebelet ngising? Kok bengis? Bengis siapa, Pak? Bengis, belet ngising. Kok cangkemmu ki sing apik to? Bengis, belum ada kosakata di saya. Kasih tahu. Omongi bola-bali to, kata-kata siji kuwi, loro sing kata-kata kotor utawa jenis ki aja diomongke. Nggih. Ngising-ngising. Bengis napa bengis? Bengis. Bengis ki galak, kejem. Oh, galak. Oh. Bengis kok ngising. Iya, salah. Iki Lah, iki omongan lho. cah nom-nom. Iya, bengis ya. Bengis oh ya. Kon gowo ampun. sa, aku ora arep pakon wong ora cocok karo aku. Lah cocok ya rasa maju, aku tak lenggone piye? Lho, lah iki kok Aja oke montok. ora masalah. Ora masalah bali yo. Ning sesuk-esuk ora ngoyak-oyak amplop lho kowe. Lah ket mau kok ora. Wong kon pentas kok ora gelem kok anggere esuk. Aku endi, Pak? Lho, aku njaluk iki ngopo? Ya nek niat dideke iki mbok ya dialem sithik ngono lho. Wah, aku ki nek ngedeke alus ki ra iso-iso. Dialem kok dia. Ha, ngadeg ora. Ngadeg ora. Sing ngono iki kudune aku ya. Ayo. Lah ya ngono ki. Oh, Mbak Tatin mainnya kasar. Wah. Ya ora aja ngono kuwi kok. Ayo kowe wis nembang. Nembang apa? Ayo, kok nembang apa gene ya gelem. Lah engko ora dikeki amplop Ya, gelem. aku. Ayo, Kewajiban. emah kok ora nyambut gawe kok kayak amplop. Mbok keke Sapa? pajar ki mah entuk pahala. Mane ngeke kowe oke ora entuk pahala digrenengi. Wis pokoke sarwa luput engko dibukake. Lah tenan to, ming semene to. Ket biyen kok ming semene iki ora mudah-mudah. Jane nggih saya sih, Mbak Tatin niku namung jujur nggih, Mbak. Iya. Ayo dibawani pelok mengko tibake perahu layar ki pamundutan. Yo. Nun. Oh nggih mengke. Mengke dipadoske cuweke. Nyuwun napa? Sambel kemangi. Oh, nggih. Aku yo ngomong lagi digoleke. Derek metik, Mbah. Mengke nek entuk cuweke kula sambelke mboten. Nggih, meng pados riyen kemanginipun. Nggih. Arang saiki ki rekoso enak nek mbiyen ki wong njaluk lagu ki liwat mburi kelir nganggo kertas dikeki apa to apa. Iya. Saiki ming wonten sambel kemangi nggih. Nek ora ngono ya liwat BA ya wis cilaka ora. Iya. Ya ora apa-apa engko dicaosi. Ah, beres kok sambel kemangi. Iki ketemu cuweke engko ta. Niki bawane napa, Pak? Aja turu. Ha pelok bom kok. Nggih. Aja terus seri kaki. Aduh, suarane tekan ati. Wah. Wah iki entuk mungsuh kowe. Sinten? Kayak fans, Mbak. Sing kacamata lho. Oh, si Mbah. Eyang. Iya. Mantep nggih, Mbak. Suarane Mbak Tatin. Oh. Nggih. Kok gek mbok demo to. Supporter tunggal. Lagi mau wis dinai 5.000 karo Mbak Tatin. Seneng aku nek ngene iki. Jelas sewengi ora bakal kendho tenagaku. Penyemangate jenengan ngenten iki ta? Heeh. Ya dek neng totokan kae malah dikon lunga sing di omah aku semangat e. Ha kok iso? Aku gara-gara ki sing ngarep dhewe linggo ki adicara salajengipun inggih menika ular-ular saking pinanganten kekalih. Aku sip nengke wae aja dijak lunga. Terus sing di omah diusir. Wah, hiburan e. Iya. Kowe iki ra ngerti kok. Aku iki nek prei ngundangi wong kaya ngono kuwi telu lho, no.
Sinten? Tok jak ning omahmu, tak jak ning omahku wis tak kei pangan, kei dhuwit terus tak kono ngomong dhewe-dhewe. Ora ana sing gathuk babar blas. Wah, kuwi marahi bongko pokoke. Aku ngono ning Malioboro, aku ketemu Diponegoro. Wertaya. Lekar-lekar aku. Lah iki aku ndek loro tak kei seragam no. Iya. Wae anggere aku medun saka mobil ana wong loro nganggo seragam apa safari ireng-ireng kae. Kuwi asline edan kabeh. Ning wis tak weling nek nderek mayang meneng ora omong. Siap. Siap. Ayo terus. Kapan-kapan gek ken nganu Pak, joget ten ninggil. Sik niku wau. Endi? Sik niku wau lho, sik ireng-ireng niku wau lho. Wis esuk nek wis wani, dhek joget. Dhek wis nyiptake bedaya Pantai Layar. Oh, bedaya Pantai Layar. Esuk tak sebarke videone mesti. Aku nyetel Pantai Layar ki dhek teko langsung tulung sawang. Aku leng guyu nganti kepoyoh-poyoh. Tak takoni kuwi apa e? Bedaya Pantai Layar, Pak. Ayo, terus Dit. Nganglang jagat Nyangking pokor kenca nane hiburan kok no. Iya. Ya ora apa-apa kok ya. Aku tau nggawa wedok iki wudoe. Oh. Heeh. Nek seneng jenengan seneng ya? Ah, bojoku muring-muring digusah e. Wis ora sing kaya ngono kuwi. Lah, seneng kok ya? Heeh, aku. Terus dikon lunga. Sing lanang-lanang wae. Heeh. Sing siji sing pinter nyopir sing edan sing siji kuwi. Oh. Mercucu terus tanggomu. Iya. Wong malas tok edanke to, Mak. Ben sengit tok aku. Sandang kelawan pangan yaiku bagian nipun wong meleksa barana rimo ya mangga yuk wong loro
loro. Matur suwun. Matur suwun Matatin. Nggih. Arep ndi kowe kok anjur? Lah, Urung rampung kok wis arep. kula kan apa? Ha iki pamainan sambel kemang iki dirampungke sisan. Nggih saking mbok temu kuwi lho. Heeh. Mbok Dik. Iya kae lho lho. Lah langsung keplok-keplok. Udu kuwi. Oh dudu, sing pundi? Sing ngisor wong Oh sing iso. penonton kae buke sing nyuwun sambel kemang iki bendina mesti nonton. Oh, tak kira kuwi ne. Udu kuwi. Kuwi ora ngerti sambel. Wis bedaan lho Mbak, mbok dikon rene sisan. Aja. Aneh-aneh ora. Ya. Wis bedaan Ya. barang nggih. Iki uga disiarke streaming no. Ya, channel Nggih. Dalang Sena karo channel PWKS Live. PWKS. Sementara iki nek ora kleru 22.000 penonton. Weh, Matur banyak sembah sekali. nuwun. Wes Yo. sakmene iki tambah 22.000. Wah, akeh banget. 22.000 penonton ki seluruh dunia. Seluruh dunia. Ya. Mangga diaturke sambel kemangi. Arep tok bawani Ratin. Napa manut, Pak? Ya bawani men kowe iki cucuk le nyambut gawe. Ya. Mboten gentiliane napa? Ora kowe aku pengen kowe aku nek karo suaramu cuh. Aku ki nek mayang ora krungu suaramu ki semplah kabeh. Au! Aku tok padake kire. Kok ning ngaren ngalem aku? Walah piye to ya. Iki mesti ada maksud. Ora ono. Ora no. Ora. Kok ning ngaren? Ya ming kowe ben nyambut gawe, Mbak. Apa kurang nyambut gaweku? Kurang. Ora. Oh. Ya. Yo, aku nek krungu wah jangan ngiris kuwi muni. Mambiat ngruces. Oh. Ngapa ces ngences? Druces. Ngences apa piye? Ngecas. Kalih Lisa nggih. Hah? Bawane berdua sama Ya Lisa. karo Lisa ora apa-apa. Ning pokoke kowe ana lho nek kowe ora nyuwara ki rasane kaya sepi. Ya. Mambiat mayun. Oh, piye? Cas. Nek kowe wis gelem nyuwara ngono kuwi aku terus kaya Malik dadi Werkudara rasane. Ora percaya to? Wah. Kok kurune Abang bar napa wi? Ayo ki lar nyambel ket mau golek lompoke. Kowe kaya entuk lombok. Iki lho ana tumpeng lomboke ambruk rene iki lho. Ha iki nek meng arep nggo mlonyohke cangkem ra ya kaya. Ya. Suarane gending pelambiangan Nyerang. nyeram yai noswan tara Banyu. pianyu Kok kowe terus ah? Oh, Mbak Tatin. Aja gelem diplekotho kowe Loh, iki. kan lagi sebaris. Alah, sak baris kok. Aku mau loro lho. Ah, kowe malak kowe. Piye ta? Sebaris, Mbak. Baris wae. Banyu wangine Tatin. Pianyu wangi Kolon go.
nek swara pendhit ini apik Tatin meneh. Iya. Diar. Apa sah? Ora? Meneh piye Oh, kowe? ki mau muni genderang iki lho, nek Pak Seno kan ces nek aku diar ngono. Ra, kowe nek aku modar ngono ta? Ora, kupingmu lah sing Aku salah. paham, aku maksud dengan Ora, kamu. ora. Kuwi perasaanmu tok. Nara sinden padu nengke wae. Perasaanmu tok. Ya ora apa-apa, modar-modarke aku ora apa-apa sah. Kapokmu. Tenan dudu modar. Apa? Modar ngono lho. Ben biasane kan Maksude Elisa ki kowe Apa? nyuwara dhuwur ki der. Nah, iya. Tuh. Tenan. Oh, tuh. Kelan wetan segara. Lah, piye swara pentit ki gemeske, Kak? Kak, Menggemaskan. Ya ta, Sak. Banget, Pak. Aku tuh adalah fans Tatin lover gitu loh. satu kata buat kalian. Apa? Prek. Tadi prege. Piye Iki menunjukkan hatiku loh, tulus loh. Gagasan saiki sinden ngono iki kon bayar pira wae. Monggo melu aku tak nedi terus kok prek ki lho. Iya, la wong ya menganu diplekut. Nek di mau dionekke besangut nasu, saiki diapik-apik nasu. Kudu piye? Apike kalian tuh modus. Kok modus? Modus sih. Jane elek ning muni apik, aku ngerti ya. Lho ora, nek dhuwur ki pancen kowe iki Apa? ditakokke penonton. Nek Apa? dhuwur ki pancen Tatin ki gemeske. Nggih to sederek? Wow. Seksi Mbak Tatin itu suaranya Ora seksi. percaya, enggak Kayak Mulan Jamila gitu ya. Kamulah makhluk Tuhan paling seksi, yang paling seksi. Kok kaya ular, seksi Reza? sekali. Yoncen suara mungkin ngono Mbak Iso. Enggak gayamu kok kayak ular lho. Orang iki terbang. Ah iya nek Elisa wangun ngono ki. Kok kan manut. Nah aku piye? Aku nyuwara krubyuk. Apa? Sing nyuara apane? Ambo kok anggere muni goyang kok krubyuk. Wah, aku nggawa banyu ya. Jaluk banyune. Yo. Aku meneh. Lho. Lah jare sebaris-baris. Oh iya, Elisa, saya ndak Ora, penonton Mbak Tatin meleh nggih. Wah. Manut karo penontonne. Ora bayar. Loh, jangan ini penonton ki iso marake sesuk ditanggap meneh. Ngono. Ya kan, masa aku wis dadi aku meneh? Loh, iki kan mergane dos kesengsen. Ah, kamu banyak Kesengsen. ngomong, Sah. Mencintaimu. Mencintaimu. Kula meleh? Heeh. Jelas. Oke, iya ora apa-apa. Iya, aku ya kuat ya. Kuat ya, Pak ya. Boloku Tatin ki ampuh. Ngopo? Ampuh ngopo? Ora wis gek nyuwara kok malah bahas iki. Lar lan kidul alas angker. Ayo aku meneh Tin yo. Syahdu tenan. Kang kaliwiat Asa marai. wis tenang ki. Ya. Kang kaliwiat lewiat. Oh, le iso dawa ki lho. Le. Wajan. Belambiangan. Elang. Mbok meneng. Belambiangan. Ya. Aja njaprut. Ya, aja japrut, Pak. Sing bahagia kae lho tuamu masa depanmu lho kaya. Lah.
Tua gundulmu kuwi. Caloro iki ora iso rukun kok. Ya wis ben ora mbok. Ya. Aja. Aja takon. Tanah India ku meliaring taman Sarinuswan Sik mbonang kok dadak njaluk kethuk Banyuwangi arep didurun ndase kok. golek tambahan ayo. Golek tambahan. Tambahan apa? Tambahan penyakit kok. Yo, mangga.
Yes. Sampun. Matur nuwun Mbak Tati, Mbak Elisa. Yo men kundur ning papane. Heeh. Ayo nek awake dhewe neruske lakon sik, engko ndak mengentek dienggo guyon. Yo. Disambung mengko ya mak gara-gara iya. Ayo ngger, ayo tak derekke mak. Tansah marpamoring sukma. Sinukmaya winaya wingasepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kawusa manjing telenging padukuhan marang kadempel nena gantung kecapun nalika semanten lampahing para putra Pandhawa ing ngarsana pake kridaning Palasata Kurawating bleber Patindaka crita mbludakaning karajan.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambreganggeng awito dencengan blegegek ugek sadulita mel pitike jago ora padha tarung prenjake ora padha ganter-ganter lah kok iki Karang Kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa putra-putra Pandhawa Nalagareng waduh Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu rawuh nang Karang Kadempel. Wah, jan seneng ya reng delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glulgong pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Arep ngapa ya, Tru? Ambo. Engko gek gawe kisru ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyayine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa? Iya, kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya, Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena bekti kula Den. Iya Nalagaring tak tampa. Ya, Nalagaring tak tampa. Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu bekti kula Den. Ya Nalagaring tak tampa. Iya Nalagaring tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Ya Nalagaring tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula Den. Ya Petruk tak tampa. Ya, tak tampa, Truk. Ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu Ndara Antarja bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja kula atur nggih, Den. Suwen, Truk. Tamune 5 bagekke kabeh. Ndak-ndake wektu. Bagong tak tampa bektiku tampa anu pengestuku tampan ana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Wis men wong ora urung ya ming pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Aja ngece nek pangestune putra-putra ya ana dayane. Ora mungkin. Dayane ana pangestune sugih wingi-wingi, Tru. Nyatane ya kere kaya ngene kok. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang boyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang boyong suman marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan sasmita ingkang wis tak tampa kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen ta watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan. Karang Kadempel kene katon padhang jinggrang, bareng tak titip priksa padhange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma Karang Kadempel. Lah kok katon Kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendhapa, mongko ora sak baene.
Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging yang mbok pangku mau Sang Hyang Candra, tegese Sang Hyang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh, pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kyai Semar? Sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tan prabeda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar. Mula kan saka kuwi aku pengen nanjihake. Jane Kyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen sasmita ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upamata kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan, muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kowe. Harep ming batur kaya ngene ning nek diempekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskiteng esti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Ngono. Miwi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi lara bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure. Ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune pothol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya kaya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa, Mir ora? Impen ki ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi titiyane Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadorodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumuli jam 1-an kae aku mapan sare, Bagong. Oh, jam 2 aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kuwi. Gawe-gawe kuwi. Ora ya ngerti kok ya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk, Bagong. Jagone do kluruk, kuwi tegese wis esuk, urung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok, ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk, Bagong. Dadi impen kuwi wancine ana tegese. Wo, Semar mangku Sang Hyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah, la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Deloken nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing nglakokke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire Gondro. Malah dibedhekke saiki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar ming bongan bangun. Nang ndi-ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumasane Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke tenan lho sing dibangun Semar ki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dhewe ming kudu ikhlas lahir batin, Gong.
kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngoten. Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka 3. Pusaka 3 apa? 1 Pustaka Jamus Klimasada, 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cing clemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki ming ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbok perkara mukti munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampeyan kula kinten ming kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa, Ndara. Kacarian putra lamun kawekasan eka wisanggeni maya. Wisanggeni maya Wisnu Pradena ing yen mung bab perkara kuwi aku saguh mbantu kek. Saga. Iki mboten enteng lho sampeyan kudu matur karo pepunden. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati. Matur karo Siwa Ndarawati. Bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo adikku Sang Risang ning Ndarawati, Mar. Mengke nek Kang Wa mboten maringake, nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndarawati kuwi ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik Garba Ruji. Siwa Semar, aku lho adiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada marang Siwa Kuntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen dikeparengake aku tak budal ning Mandura, ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Niki Bagong sing selo. Kowe selo ta, Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sik muni ngukti was mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathuk ureng. Ngopo? Demen to? Ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa. Krasa no mriyang awake. Bagong ora gelem nderek Ndaramu Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkem memer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omongi waton mecotot. Karo anake kok tegele kaya ngono sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus ungris-ungrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sampe naik dhewe. Saguh ora. Aku yar lara, Pak. Saguh ora. Lho, lambeku wis garing. Saguh ora. Mataku teng lebire, Pak. Ki saya parah ketake, Pak. Nek ora saguh ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih? Yo. Ning ora jajan. Lah ndelok wis pahit iki. Tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, nderek. Yo mel aku ya, Bagong. Nggih, siap, oke. Ndara Antarja. Aku engko ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku kuwi ambles terus nek ora tau bumi sing tak ambles. Bola bali ya ambles bles. Kira-kira ana kesempatan bles.
ning udu bumi ya wis ora apa-apa mengko ambles bumi karo aku nggih iso ngayomi iso asik di pengalaman anyar truk tak mangkat mugi-mugi sedaya sami rancak nggih Ndara ing rekat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning arga ram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos semangkah sangganing Waraputra dumrajak tanpa larapan rawuhing Begawan Durna nalika semanten akarya kagiat kang samya mulat nenggih ki lurah Nalagari Petruk Swara Bagong menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh sami wilujeng Mremban gandak mleguduk swalu gembal Semorante hawela ya Semar Neskala ora nemen swiji apa praptaku ning Karang Kadempel kula ngaturaken bekti nggih Mremban ya tak tampa pangestu ku tamanana ya Semar kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan bekti kula Penemban Nalagaring tak tampa pangestu tampanana ya Nalagaring kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan bekti kula Penemban Petro kantong bolong tak tampa pangestu tampanana ya Petro nggih Penemban bekti kula nggih Penemban Bagong tak tampa pangestu tampanana Bagong nun nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe Petro bar ketekan piyai-piyai kok ketekan iki ya piyai iki piano piye ketoke piyai ning jerone gentho iki ya udu kaya wah domongi kok deloken ora percaya kuwi iki pendhita lho Gong pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok ning jerone lecek pirang-pirang termasuk Durna kuwi wis senengane icok-icok nglincipi carang papa adu kono adu kene mula mir ngati-ati ya Pak iya aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna wah anggere ana rame-rame tlusap-tlusup kuwi provokatore kuwi oh iya ya Gong mula ngati-ati mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi kok ndok bosok ayo jabane apik ning jerone mambu heeh Bagong kowe omongan apa Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh.
Sinuwun Ngastina menika Nalindra Gung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten Pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jenengane. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingkang diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun penemban wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa penemban, mboten kanyono-nyono kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumunten kula nampi siwisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun, kadangwa Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi grobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawaning Nalindra Ngastina Semar supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye? Bakal keturutan. Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki, uripmu ora bakal mlarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong tulung kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngastina, oh, pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir. Yen perlu ukirane diprodo, Mas. Lho, apa orang gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalindra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kok le mesake temen to Semar? Kowe iki abdine para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kalodhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba kawis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Panakawan, kok dadak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang to kowe numpak kereta kencana, dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titihane Semar. Apa orang gleleng? Sowan ning negara Ngamarta kok nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungane anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Oh, yen ngono kowe pancen badal dawuhing anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuhing Nalindra Ngastina bakal nampa pahukuman ingkang sakmurwat kalawan keluputane. Apa kelakon kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus? Tata-tata lu terus. Siap. Itu iki rembugane mulai memanas iki. Kowe apa aku? Manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut, aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku? Aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ora apa-apa, wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Truk. Apa aku wae, Truk? Wani apa kowe? Wani. Wis ora doting clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira Nalindra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten.
Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjang kamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut. Kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngoten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih, nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan taun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan taun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cocok ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso treala sasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol-kogol ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ning atiku. Wang Sulamen kang ngomong ngono mau, sayekti kowe mung nolak alus ngarang apa sing dagal parangake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparangane Begawan Durna, apa kelakon dosa, kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik kowe bakal tak bondo tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana pati Semar. Amengar nesuhe kok cucul sarung to. Kathokan trening nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wae ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitane ngrato, ora urusan. Lho, iki bakal ngapa kok ucul klambi iki? Wigatine apa kowe ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono, muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar pernatan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket, tak bondo, tak krincong sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta, tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomongke ra kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Ya Pak ya? Iki sarjana hukum nyepelekke. Kok gawanane sempritan. Hakim garis hakim. Oh. Meng bal-balan. Dadak sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampeyan ngomong sampe nek dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan prik. Bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Garukaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan terserah.
Ning rak putu-putune ora murid sampean. Perlu bukti. Den, apa? Lha Antasena? Piye? Nek enten wong model ngeten iki apike duduki. Modal ora kowe. Antasena? Piye, Mbak? Kok omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Kowe ora menang nang kene dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok trene abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, hatipine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipeng-pengke gong ora. Aku nameng jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe tembung jotosi kowe, kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, tangi lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora dong-dong lho. Awak gemes suwe-suwe. Anggere kok ana omong ciak dhewe. Diciaki diantel. Oh, ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir? Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Tonya wae. Mangsane aku iki sedina adus ping 4 e. Pasang ciduk. Kowe lah, kowe, Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki ngene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung ngene bakal mboyong Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah dadakku ki ana omong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab kowe. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa. Ha ta? Nek nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi-ndi mung dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak kowe. Mergo kowe jiri asine. Nek nek nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon. Car. Ning ora ana nyatane. Boyongen Semar. Langkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku, ora wong mayite kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkana batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantel to. Ayo sirmu piye? Nek manyan mani karo bekan ngono, ora nek kene papane wong neter katetean. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu njero. Ada metu njaba. Kuwi jenenge dosa. Sembuh ora omongan. Ayo metu njaba. Ayo, aku ya nek kowe metu njaba aku ya metu njaba. Ben padha. Ora gelem tak bumi angus Karang Kadempel kanene.